Eh, durian wae. Ono 500-an punjul. Eh, durian tok wi. Mata pokoknya lah. Iki sing ngisor urung sing dhuwur iki, urung tandhuwur iki. Wae iki. Bos. Tarik maning pora. Nuruk pengirnya kencangkan banyak gue jago jago mereka. Gue kan cukup gue narik sing kue para, yuk kan yuk. Narik kue uang sing dari kue. Tarik muga maning titik kue. Bok cemplang esok. Durian yang harapan. Kang, si bos. Ya sing ngobrol iki piye? Hah? Ngobrol iki durane piye sing enak lah. Nah, sing terus medune kakek terus. Ajeng ana enak telok. Suwe ayo drong gondrong terus yang terpantau pilih ke sini enak mas oh recommended Sos. Bos. Mantap. Dikerjain tapi.